Mulake to Mbak Kom. Dadi wong wedok iki kudune ngalah karo wong lanang. Nek dongkon yo manut, aja maneni. Wong wedok ya kudu hormat karo wong lanang. Soale wong lanang sebagai kepala rumah tangga. Mare bojoku ngono yo, moro tangan, titik ngampleng. Mulane kuwi nek omongan ki sing halus, aja nyentak-nyentak karo wong lanang, kuwi marahe mancing emosi. Dengar. Bojoku iso kandan. Bar mangan opo ke, Mo? Semancing emosi ki malah bojoku kok yo mari geger wae. Nek pas gegeran, mbondi sing salah, wong wedok wajib njaluk ngapura dhisik. Wow. Nek bojomu pengen metu dolan karo koncone, umbarno, aja mok larang. Lah nek wonge pengen tuku barang-barang kesenengane dheke, wonge ya umbarno ben sak senenge kono. Ngono ya yu. Yo Mbak, mbok piye carane supayane keluargamu ki adem ayem. Matur nuwun ya yu, aku tak balik sik ya. Yo Mbak, padha-padha. Apa nang ndi Pak sampean? Apa metu karo kanca-kancaku, Bu? Mau nak bali karo apa mampir tuku pancing? Wis wani macem-macem ya saiki. Kamu mau rento, nah aku metu karo kanca-kancaku, karo tuku barang-barang kesenanganku. Ora entuk. Aku mau kan mung sekedar kanden karo Mbak Kom, Pak. Wonge kan lagi gegeran ambek bojone. Iki jenenge ajar koni, Apa kuwi? iso ngajar gak iso nglakoni. Bisa karepku. Mbak kok merentene apa, Kek?